cek lori coba sih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para pamundhen, para sepuh, tuen bini sepuh. Ingkang mah bebayan ingkang utamen. Langgung-langgung dumateng para prayagung, pangembat, pangembating praja sarta satriyaning negari. Minangka kang dados pandam-pandame kawula dasih kang wicaksana ing budi. Punjo atur dumateng para alim ulama, para santri, para kiai. Rinten dalu kang tansah sumandhing dhateng kitab suci wahyuning ilahi. Minangka tuntunan iki blate manembah marang Gusti kang Maha Suci. Sumrambah dumateng para tamu kakung mewah putri kang pantes sinubo ing pakurmatan saha kata berdo mewah taruna kang winengku ing suka basuki. Kasugengan katentreman mewah kasarasan mugi tansah luntur saking ngarsanipun dalem Gusti kang akarya gesang. Sinaratan panyuwun mugi kula lan panjenengan tansah pikantuk pangayoman. Nuhoni dawuh menika Bapa Rukito Sarimbit. Anggen nipun ngentas pitulus utawi bojo kramakaken ingkang putra putrinipun. Kanthi idi pangestu panjenengan sami para rawuh. Mugi sageta temanten kekalih mangke saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sesarengan seni barong Nila Krishna ingkang mijil saking laladan Dukuh Dumpil. Ya Nila Krishna pimpinan pun Bapak Totok. Mugi saged paring panglipur dumateng panjenengan sami para lenggah tamu undangan ingkang sampun nuhoni dawuhipun Bapak Rukito Sarimbit. Keparing kula suwan sageta dados jambi sayah panjenengan sami. Sugeng amirsani pagelaran seni barong Nila Krishna.